Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Balik nih neng ngomain mbak asih Mbak asih nak eling Dikai Mbak E tau pamer neng wong wong Jamannya putu nih cik kuliah Konte bidan jenenge wong tua iya ngono kuwi ya lek ning ndengone. Anake sekolah, kutune jek sekolah urung lulus, urung dadi urung untuk gelar sarjana wis pamer ora momom. Wong tuwa ning ndengone ya ngono kuwi. Isane ya kur pamer. Kelo. Putuku apa dadi bidan? Sekolah bidan ning Jakarta, anake karsan, anakku lanang iso nyekolahno, putuku dadi bidan. Wah, alhamdulillah. Eh. Ngono kejane sing ngrungu yo, nek omongan yo sing piye ngono yo. oleh semaur. Taek. Putune Jaimah Bloko kok iso sekolah dadi bidan. Anak mlanange bandane sak piro? Wis so, sekolahne anake dadi bidan. Rumah saneh dadi bidan kuwi apa rakeh apa piye? Dhewe lemas sak piro mbane? Sawe so, ning Apa sing ape digadekno? Apa sing didol? Ah nggete puna. Yoh, dadi bidan Sekolah bidan rumah sane regate apa ratusan juta. Olah mbrole kok mbah. -ba. Terima bakul gatuk kok ngimpi putune pengen dadi bidan. Wong enak ngimpi aja kedhuwuren. Mono ku yo enak, Lek, sing ngomong koyo ngono karo mbokku. Mono ki mbokku yo Tapi wong mbokku nduweni Gusti Allah kok. Dungo. Allah iki maha sugih, Walaupun Mas ku anake wong ora duwe, gak duwe sawah, gak duwe lemah, gak duwe emas gak duwe apa iso digade. Nah Allah wis berkehendak. Kun fayakun. Hmm. Saiki alhamdulillah. pertolongane Allah kuwi nyata putune Jaimah bakul getho bakul lontong jangan bakul sego jagung balungan kere randuwe lemah randuwe sawah randuwe opo-opo sing iso dipercaya wong ora nduwe opo-opo sing iso digadekno alhamdulillah lek Pak Idu ni jenengan semangate mbuku. Pak jenengan semangate masku. kuwi karek niat. Masku karsan tarek gak dui popo. Cuman niate kawati pengen nyekolah no anak. Anak kursi tok si jindil. mugo iso dati wong. Bangga no wong tuwek. Wong iki penting usaha, sembahyang, donga, pasrah karo sing gawe urip. Wong Gusti Allah maha kaya kok bingung rasa wedi. Bendino kuwi anger gelem obah, cukup. Kagus sing dek kae ngomongne kaya ngono ya gak popo Tare lidah kuwi gak bertulang. Omong sa omong saking gampange eh, omong sa omong saking nayoe. Eh, eh muga-muga ya ora mbak tok sing iso bidan. Muga-muga anakku Kaila diska seomben yo iso dadi bidan. Apa iso dadi poluan. Apa iso dadi pilot? Apa iso dadi dok? ter wong urane sing ngerti masa depane wong sing penting usaha sembahyang donga donga mendina kuwi donga gak sahisen njaluk karo sing gawe urip apa-apa curhat karo sing gawe urip Aja curhat karo menungso. Menungso kuwi iso bocor. Gusti Allah lara rahasiane disimpen aman rapet ra ngarah enak wae. Jaluk sak akeh Gusti Allah seneng nak hambane njaluk mentino ngono ki. Kok iki dadi hari menangis ya. Iki harus e hari bahagia. kise cerita masa lalu. Kae nek niatan papa, kurenggo semangat wong-wong kabeh sok pomomu enek sing merendahke awake dhewe. Aja down. Anggep kuwi cambuk semangat kanggo awake dhewe ben tambah maju. Nak trima omongan kabeh wong kuwi iso ngomong, iso ngendo. Apik tindha, elek tindha. sing penting urip kuwi sing lurus sing bender. aja ngrepoti wong aja era-erani wong aja dadi sandung srimpet dalane wong urip urepe dhewe lakoni-lakoni dhewe endi sing bender, endi sing apik wis cukup sakmene ae ping kono tak terusno Kering sudah air mataku Gempon Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh